Les 2 oefening 4. Omah iku gedhé. Wit iki dhuwur. Iki méja cilik. Bangku èndhèk kae. Lading iku landhep. Cukit cilik. Sèndhok gedhé. Iki piring resik. Gelas kae reget. Aku arep lunga. Simin menyang pasar. Kowe arep menyang sawah. Krama turu ing bangku. Banyu panas iki. Pak Troena linggih ing kursi. Pak Lurah ana ing omah. Darma tuku benet. Ali tiba. Sardi teka saka pasar. Kowe duwe méja dhuwur. Les 2 oefening 5. Kula gadah sabin. Pak Troena dateng peken. Punika toya asrep. Piyambakipun tumbas gelas. Cangkir punika alit. Kula wangsul saking peken. Sèndhok punika mirah. Punika griya awis. Pak Lurah ajeng kesah dateng peken. Wit punika andhap. Sarijan wonten ing griya. Ahmad dateng saking Saben. Panjenengan rawuh ing dalem. Kula dateng ing griya. Ndarawedana sare. Panjenengan kersa wangsul. Kula gadah lading ketul. Panjenengan kagungan lading landhep. Ing méja wonten cukit ageng. Kula badhe dateng Saben.